kesukaanku ya kan. Masa aku harus botak juga? Nggak boleh gitu dong. Guys, dapat banget dong guys. Guys, malu banget yuk. Guys, nggak ada yang mau absen. Wallahi, ini apa-apaan bener-bener pada diem aja. Bisa liwatin di teh. Oh iya. Bisa liwatin di. Nganu ki mau Fafa tas telepon aku. Awakmu style di ini. Di itu yuk. Pasar Ngunut ya. Malah nih pasar Ngunut. Mlebune arane nyemplunge kuwi lho yuk. Ya sesuk kontak-kontakan ngene lho, koyo rasa bingung kowe koyo piye lah. Dong. Iren Pak RT, wah, anu cah, kita nggak berani sama Iren. Juga takutnya pokoknya so jam 8 kita PK resmi teman-teman ini diumum nih. Kita PK resmi teman-teman, mewakili agensi. Juga nih PTT, kau tim nih PTT. VT apa tadi yuk? Nah gitu dong Bapak Edi dari tadi pakai filter gini kan enak nggak pakai filter. Ya apa Mas? Masa bahagia Bu RT the best. Bergumnya tete. Apa? Memang dulu video tobrut tawe. Video tobrut. Mak dalam. Mati syuting Johnny Kombi. Kayak mau sing nyoteng Yun malah. Pak RT, Mas Bayu, Pak Edi aku pamit ya. Ya. Ya, Bu. Oke. Assalamualaikum. Salam. Jalan. Cang balik asli ini cang aku gua cang lebih cang. Terus Ini gila nih hari gila. Itu gue gila. Nah ini Ya wes, aku ini. ya Allah yuk begini. RT iso berubah apa gak aku ini? Seto. Wah, Bayu kayak gemar loh. Macam uyut dia. Ah, Suara apa teh? Seto pedi goleki ya. Saya sempurna mang lo gula ono nih pencatan terus gulain nih. gila ya Pak, iya. Tetap cetak. Aja kata yang profilnya diganti nih Lian. Iya. Aku tak udah tuh. RT malah badut Kang Doli lah. Anjir lah.
Iya, kayak. Ben putaran kemenangan ya dulu. Yo yo. Yo. Lek normalnya piye ya? Ya aku jura iso. Iya dah, iya. Balik di stop bang. Ya balik nih sempurna mang terus digeser-geser tuh teh. Kayak dah rasa balik sempurna dia bawa perlu jenengmu teh. Iya. Wih kita nanti kudu lep sampai lep kudu sampai balik. Lek orang balik, wih permanen loh teh. Tenan loh. Beh permanen. Ben. Ini makanya kudu tak berapa kali. Kayak teman kita. Dan gantinya tuh teh. Gantinya aslimu toh. Piye bae dia ora iso ya aku. Bali ono sempurna mang nek lho. Gune ora terus geseran. Sempurna ora enak. Besok pertama mang nganu lek orang anu kok lab pangkat tetep permanen baru 7 hari bisa diganti. Piye? Mosok wis sesuk PKO ngono teh. Mosok PKO. Cuk, hanya ngraiku dhewe isin lho dah. Gue enak. Ndang golek ono efek kuwi lho. Jangan lupa teman-teman yang masih nonton, yang belum membantu atau donasi bisa masih donasikan rekeningnya Mas Bayu. Teman-teman yang Tadi bro. mau mungkin Ini lah. karena Nyantai. Entar ya rokok aja. kamu Rokok. minta yang ngadu nggak? Neng dia ada toko buka ya. Lumayan, Nah semua. kurang nih. Gigi. Nyut dulu mas. Tenang ya mas, santai-santai. Terus mana nih Pak? Napa rokoknya telas? Perubahan. Kenapa? Gigi tak ibu mas. Dan mil telu bisa mas. Mil ya mas. Piye ya menane ya. Nggak mau yang sempurna gitu. Sempurna wes terus baru wes milih wajah piye. Wajah aslimu dibalekin nol. Lek ngenolne piye ya? Lek gambar wajah sing asli. Asli. Top efek. Irente. Kok panggah Iren? Dosang mustika ningas moro sun kayu. Lah kok kayak bedol meletek.
Lah, ya kok kayak gundul plecek. Cok kaget aku bajingan. Iya, atur-aturannya digedek gitu loh, Pep. Lah kok kayak gundul plecek itu tuh bro. Kalau Kowe nyapa? Cuci akhirnya malah guyu baby. Kalau kayak gundul plecek lah, Raine. Ya Allah. Habis mari potong ya. Apa? Kalau mari potong ya, Mas ya. Mari potong ya Pakku ya. Ketara ganteng ya. Biasa tuh. Potong apik bersih. Wes suwe Pak aku ganteng ki. Monggo rencang-rencang ning badhe ngersakake tuyul second. Cangkeman. Yuk, ganyan filter kan yuk. Yuk. Ayo, ganyan filter man yuk. Filter sing yo. Lah kok kayak bajingan mik masjid asu. tonggoku wong 11 sampai galeriku nyala kan. Tonggoku wong 11. Mesti aku. Weh aja cedak-cedak anu sapa kuwi? Mantul-mantul kalau lampumu kon. Telorot. Yuk yuk. Ye. Aku nggur sitok-tok bojomu rabi. Langsung dikancingi ya. Iki makane sik ning jowo dikancingi ya. Hewat lho ta Bang Hewat. Bang Hewat ya satu bojone ndre kami tua malah gundul plecek ini ya. Suwati. Aku sewot ya, kuwi nak bojomu mbok antem terus. Ini udah. Ora nak kowe mentil nih bojomu nur piye? Aku lanang ini yang kowe wedi ngene wong wedok lho yo. Borongan pinten Pak Tuyule harian lepas iki gak terima borongan. Baru begini. Ki mau konsepnya piye to yo kok iso malih dadeane ngene iki. Lah iya, biasa tok wirik-wirik ngono kuwi. Wis sesuk pergi keplak-keplakan karo Abah. Lah iya. Aku cewek oh. Wis sesuk lan ketok Abang Kirun kabeh wis loro. Mesti nggih keplan-keplan iku. Ning tiba. Ning anu, ngene Kebut. Oke, anu cah, ora tak dol sepurane Mas yo kok ngene iki nyugi Mas yo second iki. Sewa ae dino piro. Oh, apeh jan gundul sak rombongan. Pokoke Padi. piye? Piye teh? Wong tuwek ra tek kajen perkara gundul ya ngene iki. Jet Bang Bud. Yo, Wih karen mbok kayak saus titik wis enak didilat to. Kayak saus kecap titik enak wis. Ngene lek sing ngisor gak ngatasi ya iki. Ngono. Yo rupamu koyo kontol. Lek ngemet iki. Nek kalah ndase gas. Nek kalah ndase gedhog-gedhog ning tembok nu muni mak ting-ting ngono prawi koyo kan. Ndase koyo menong. Anco, Aja tepeng. Yo, mbok helme dicepot sik lar PK matane. Raindra sudah ta. Lampu.
Lampu dhuwur kuwi lho Donasi Yi. tadi dapat saya sebelum naik live 51 juta. Berapa tadi Pak Din? 51 juta 600 ya Pak Di. Ning grup pang piro Te? 51. Ning grup pang lho 51 Apa? 600. Enak apa kuwi? Sak ongkire pinten Mas? Ora usah nganggo ongkir, wong itu yo mlaku dhewe mandiri wisan. RT mandiri tuyule iso nyopir dhewe, Cuk. Pedi. Hei, Pedi. apa iya teh? Anu Pedi yu Febri iki sak met ae yo bar wi turun yo Pedi yo. Ya, yuk kita komen ya. Sombong. Heeh. Israel War. Bocah perapat yang terkenal kok sombong. Tuh. Cuk nan. 190 cah, 190 cah, 190 cah. 190 cah. Karo Febri lho. Iya, Kokon, makasih Kokon. Wis padha lho yu. Ya. Kusi tete, Pak dia gitu. Sumpah aku boleh ora ketemu aku. Nek wis saiki ndelok nek no Febri kan ning ndor dhewe mesti. Amene akeh paling ganteng Pak Edi. Kali dua lah, ya ta. Kali ngono kali dua ta. Teman kali buat mana tetep larta. Pinter Mas. Masih gratis bayar. Syukur. Enggak Satria makasih. Mas Randu. Mbok ora Mas. Iya, Mas Nung, makasih Mas Nung. Apa gara-gara nek gundul ki nyapa to yu? Dianu Papi Aros. Kenapa? Rolikor Paus. Rolikor paus gundul. TU siji Rolikor Paus. Sijine piro ketua? Anu iki ta, harian lepas penyewaan to iki ora kadol. Iki gak usah njurasan. Ora usah dikirim, iki mandiri mlaku dhewe tuyule wisan. Wis gelem mangan sego. Pep, lambemu ki udu dagangan, tawa-tawane. Tete aja nisar lampu tebes sulap. So, Sulap. Wilap tekku. Demu guilap teh. Dan sulap ae. Nganu yu gatel yo. iki alhamdulillah wis doyan sego ta, iki wis mangane wis sego, ngombene wis banyu putih gelem. Ora perlu ngramut. Sak metok Dik. Ya. Tapi ya kuwi sing angel mek RT kuwi lho. Susune. Iki susu kadaluarsa barang ya jek gelem kok ta, tenang ae. Mas kakang piye? Saya itu loh. Tenangan RT susu expired. Wewe dijeduno seruduk-serudukan metu genine ora ya? Betul deh. Ora wi mau dijedu